Dikra pola kato ningal acampo samyo medal lelera tate twilating goto tanyanggo mangguncang dite wadala wojlek prataka gelap belis lanat lakune wadya pala saka Kilewesi kula ndhaut balan Gusti Pati Kasinuwun mudhe dawe Prabu kula Bracana supaya budal jujug rekayan Suralaya supaya kelamar Batari Suprabawati wis aja ngati karo Den Kawe kula badhe kape pisanan padha tata-tata badhe kape pindho padha perdandanan Pedhe kape telu budal kaula ngestoaken tau Gusti Wiring yang bongko sari mulat tata kaya botol-botol welat-alat turusan konku pacak baris ketemu karo dewa takon kelawan kowe sapa iku tako kelaku Bathara Brama iya dasar kaprayata tako balik kowe sapa kekesete Gustiku Prabu kala Pracana saka praja Kilewesi Candra kene aku Candra Kriya kowe karep apa kowe kacik goreng repat kepalasan kene bakal golek Dewi Suprabawati sawise ketemu bakal diboyong dening Gusti Prabu kala Pracana apa wis ora ngerti wis ana alep-alepe dewa ya dewa jodhone Dewi ya Bathara Klapethari lho kowe wani nglamar Batari Suprabawati ya dewa ora maringake Batari Suprabawati kayan Suralaya bakal ora karik aku maju kene sepiro tandha kaya welat dalan oke kedal pondhoane parat Mastro Sastra Jendra tebah gaduh rontok ki kamu cakempuk
kepo kala doti palan bekulun jeneng kita bisa boyong Dewi Suprabawati ning ana syarate kepo lho syaratipun mlopo bekulun syarate besok yen ana sasi Jumadi lawas tanggale ora pisan dinane jembol malam sentul saiki kowe bae iki Arturna kelawan Gusti Prabu kala Pracona kala Gestra Wata wonten kesatiran Jodhipati Raden Werkudara saweg nandhang Sumbawa awit pusaripun ingkang putra derek saged diputigas oh sapa wonten praptanipun Sang Bathara Narada ikadhipun kateni klan kang rayipun Raden Permati Werkudara ulun kang prapta nggih sangsaya dalwararas ambior lintang gumedhap tete sonya tangawangi lumrang kandaning puspita wah narodo kakiku Werapu oleh Jodhipati Udarana anggonku nada pepeteng wah kalencong wara-wara deong kanggo jagongan wong Werkudara aja semelang ya iki adimu si Permati wis gawa cara-caranane kanggo nigas pusare putramu yaiku kang awujud prangkane Kyai Kunto Wijayandanu kula Permati
kula nundha timbalan pikulun tikasen pusreng Japang tetuko kaling gegestu Rangkanipun Kyai Kunto Wijaya Danu kang gregas pusripun Japang tetuko lamun ical kinedepaken jroning puser rangkanipun Kyai Kunto Wijaya Danu manjing jroning puser sawise tigasen pusre Japang tetuko ulun jauh kidi pilihan Buya Werkudara Japang tetuko bakal ulun gawa ring Kayan Suralaya kanggo jagone para dewa awit Kayan Suralaya iki ana pengamuk saka praja Glewesi wah nakik bayi kowe siapek wis perkara iki kita aja kuwatir Japang tetuko bakal ulun sengkeake ora enggal-enggal temeka mring kadewasane ya wis ulun pamit kondur ya Japang tetuko wah aku iki sapa kita iki putra Raden Werkudara lajure bumiku Dewi Arimbi kanggo tetenger kita bakal ulun ganti jeneng iku Raden Gatotkaca sawise dhewe jeneng aku kok ngopo kita iki minangka dadi jagone para dewa Kayan Suralaya iki lagi ana pengamuk saka praja Glewesi jujuken ngene repat kapanasan ning kono ana buta lara patenana ya nggir yen kita bisa mateni buta lara kae ngajaga gronto paring kanugrahan saka kita iku didadiake ratu ing Kayan Suralaya kalih gestuake
Rata. Sikra para ngantumi ingal prancampu samya metali liratate wilating koto latala ikono bocah nono mamrabake kelapan jresun sapa Gatot Kaca aku jagone para dewa tiwas kebeneran Barat Ikhlas jagamu jagemu. Ayo.